Lah ngopo sih putra dadak dingertekne agama? Pangapunten Pak, niki ngarep kula ora enek apa jenenge iki? Napa? Botol kok lari. Enten napa? Punten kula. Botol niku Pak, nyuwun sewu Pak. Botol niku padha-padha pabrike, nyuwun sewu nggih. Padha-padha pabrike, padha-padha bentuke. Ditokne sangka pabrik, botol sing padha, regane padha, ning sing siji mlebu nang nggone pabrik air mineral. Siji botol mlebu ten nggene pabrik minyak goreng. Sing nomor 3 mlebu ning pabrik madu, nomor 4 mlebu ning pabrik minyak wangi. Regane botol padha Pak, ning bareng botol diisi air mineral, karo botol diisi minyak goreng, karo botol diisi madu, botol diiseni minyak wangi, pajangan ning pasar, regane larang sing ndi Pak? Minyak goreng kira blurah. Halo. Iki nyuwun sewu sing regane cukup 5.000 mergo diiseni banyu bening. Ning nak botol mbok iseni minyak wangi regane luwih larang. Anak iki prosese gawe padha insyaallah. Neng wetengan yo insyaallah padha, metune beda, gerek isine mbok iseni apa. Nak putra niku diiseni barang sing mulya, rupane la ilaha illallah, mongko anak iki abadi sampai akhirat. Tapi nak cukup mbok iseni botol, kok cukup mbok iseni sing ra manfaat, akhirnya yo mung ora manfaat, murah regane. Padha karo plastik kuwi larang utawa murah, dadi mulya utawa ora, gerek sing dibungkus apa? Nak plastik niku kok mung bungkus resoles gede-gedene jeruk ketut kuwi. Gede-gedene mung bungkus jeruk kecut, ya apa nak wis ilang jeruke, ilang resolese kuwak karo murah regane plastik, ning nak plastik ngumbungkus Al-Qur'anul Karim. Dadi sampul Al-Qur'anul Karim, plastik niki arep demek wae dadak nganggo wudu la yamassuhu illal mutahharun. Mula putra gen mulya templek ana perkara sing mulya, mengko rak ndadekke wong tuwa ya bagja donya bejo akhirat. Allahumma amin. Kadang-kadang niku nuwun sewu. Lah nak niku kadang-kadang dikandani nggih angel. Le, adzan le ning masjid le. Takmir masjid niki namine sinten? Putih. Mbah Sariman le, Mbah Sariman wis adzan le ning masjid. Ya mbok adzan ning masjid. Ada neng dalan yo gaglak truk yo. Anak niku nak wis ngono kandhanane angel, bareng mangkat neng masjid, adan gawe geger wong. Adan le, adane nyenengake bulurah. Hayal shalah. Hayal shalah. Hayal falah. Hayal falah. Mbak Sariman ngamuk-ngamuk, jak meneng le. Adan melagokke ngono piye le? Lah lagune piye, Mbak? Sing Arab. Arab piye, Mbak? Allahu Akbar. Ngono le, oh nggih, Mbak. Madan tenan, Mbak. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar. Hayya Allahu Akbar. Lah anak ngeten niki Pak, ngapunten nggih, nyuwun sewu niki.
nak putra kok angel dikandani ngeten iki pangapunten. Aja digetak-getak. Anakmu nakal ki ora kurang getakan. Anakmu kok angel dikandani ki ora kurang tutukan. Boten. Ngenteni jenengan seneng kalau putrane dongakno wong tuane niku dadi ya konto karo putra, Pak. Ngapunten iki, ngapunten saestu. Ngapunten. Dadi anak nak wis kaset angal kandhanane ngeten iki ampun jenengan getak-getak mergo ora kurang getakan, ora kurang kutukan. Niku ngenteni jenengan tresno dhateng putra jenengan. Kadang enten wong makmani keliru menurut guru kula. Napa niku? Enten kalimat bulurah. Nika to, nggih. Nabi dawuh ridallah fi ridal walidaini wa suhtullah fi suhtil walidaini. Ridane Allah tergantung ridane wong tuwa. Nesune Gusti Allah niku tergantung nesune wong tuwa. Ngoten niku kok ora nggo nuturi anak sing gen manut wong tuwa mboten. Justru niku ngandani wong tuwa nek anakmu kepengin entuk ridane Allah, kowe seneng sik karo anakmu, lagi ge entuk hidayah saka ngersane Gusti Allah. Mula nyuwun sewu Pak, Mbah Yai kula niku leh maknani niki ya Allah jero bulurah wonten kalimat yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Anak niku diciptakan Allah dari tulang sulbi yang memancar. Lah tulang sulbi yang memancar niki kalih Mbah Yai kula diriyadoi. Anak niku kadang-kadang ngen gampang dituturi, diposoni sing jenengane poso putus tali karma. Riyadhoi 11 dino, mandine 1 hari, 3 hari, 5 hari, 7 hari, 9 hari, 11 hari dikatah-katahake maos surat Ad-Dukhan. Bar maos surat Ad-Dukhan nyuwun nek Allah Subhanahu wa taala mengko insyaallah duwe anak gampang dikandani. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing nomor 1 Kanjeng Nabi diisroake leren ning pakuburane Dewi Masita garwanipun Hadzakil wangi gondo kuburane krana gelem memperjuangke agama. Jam piro iki? Derek Pak. Lah ini jam 09.00 jam 2 sok kok. Halo. Bareng ngoten Kanjeng Nabi tindak malih linuriyahu min ayatina. Labas Kanjeng Nabi tesih wonten kawontenan kathah Kanjeng Nabi ya bril. Kanjeng Nabi dugi Sidratil Muntaha. Diwerohake karo Gusti Allah kahanan neraka. Muhammad dalem ya Allah. Jalan-jalana yo nggih ten pundi tak duduhake kawontenan neraka. Neraka niku nggih panas. Ula keringet makeh men nggih dipase ra dadi Kanjeng Nabi. Kipase adoh balu. Halo. Lho bareng ngoten bulurah. Lah kok Kanjeng Nabi niku pangandikanipun saking Wahab bin Munabbih. Sinten? Wahab bin Munabbih wonten kitab naminipun Daqaiqul Akhbar. Dipun werohake enek wong kok lucu bulurah. Sirahe diganti sirah celeng. Apa? Sirahe diganti sirah celeng. Nek wis dadi sirah celeng kok dituthuk angger iki sirahe wis dadi sirah tuthuk nganggo watu bior. Pecah meneh, pecah dadi sirah meneh, tuthuk meneh, bior. Kanjeng Nabi tanglet bril. Kaya nek wong kok nutuki sirahe dhewe kaya sapa bril
Kanjeng Nabi nikoli nuriyahu min ayatina sebagian tondo-tondo kebesarane Allah kangge sangu nuturi tiyang ngendut Kanjeng Nabi. Ngendut ngendi Puh Gading. Lah napa kae dosane nalikane nek ngalam donya Kanjeng Nabi sirah mboten nate damel sujud, sirah ora tau nggo salat, sirah mboten kangge manembah Allah Kanjeng Nabi. Lah kok kae sirahe nak wis abyor alek maneh, aweh maneh kok terus ngono apa Kanjeng Nabi? Kullama nadihat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Sing jawab Allah, ikhlas suarane banter, muga-muga umure dawa. Amin mementeleng kok ton kowe. Halo. Napa kok sirahe wis amoh wis dadi apik maneh kok dituthuk maneh ki napa Bril? Liyadzuqul adzab supaya terus menerus merasakan siksanipun Allah Kanjeng Nabi. Innallaha kana azizan hakim. Satemene Gusti Allah niku zat kang maha perkasa lagi maha bijak sana. Mula niki Isra Mi'raj hormati ulang tahun Kanjeng Nabi nampa salate ayo do dijo. Limang wektu do lakono aja krana repot nganti do ditinggalno salat kula jenengan sedo. Syukur-syukur berjamaah karo Mbah Sari maneng masjid menika sapa wong jamaah siji bakal diparingi yarfa'u biqal asyi bakal diangkat kerupakan uripe bakal digampangake leh do golek sandang pangane digampangke leh golek rezeki ne barokah amin. Kadang-kadang ngene iki yo enek lho sing ngentah ibu ngono. Alah apa yo salat mosok gampangake gawe golek rezeki gampang. Lho nyuwun sewu. Menungso kula jenengan sami Pak jeung Sunan Kalijaga ngendika ora beda adoh karo wujude peksi manuk neng alam donya. Manuk niku tinitah padha insyaallah jenengane manuk mesti ana cucu, ana suwiwi, ana buntu, ana siki. Ning napa kok manuk-manuk kae beda-beda regane? Sing bedake regane manuk ki murah utawa larang ki mergo apane ni sumini? Mergo napa nih? Mergo unine, mergo ngocahe. Manuk larang ora mergo apik elek ulese wulune manuk, ora mergo gedhe cilike awake manuk. Manuke cilik blurah. Manuke cilik ning ngocahe apik Mbak Damar. Mbak Damun. Akui. Oh. Polahe nyenengake blurah. Ngoceh munggah medun ngiwonengen muser-muser. Polahe manuk cilik niku. Munine apik niku regane luwih larang tinimbang manuk gedhe ora iso. Manuk gedhe wis ngoceh nggo apa? Urwak murah. Lah manuk niku cilik ngocehe apik. Mbak Damas ngingu manuk. Mbok manuke Mbak Damas iki cilik kok gedhe aku ora paham.
Mbak Damun ngingu manuk, Mbak Sariman ngingu manuk, Pak RT, Pak Bayan ngingu manuk, ngapunten. Sang ngingu manuke Mbah Damun pakane telas, ombene entek. Niku sing bingung, manuke napa sing ngopeni manuk? Sing ngopeni manuk, manuke wis gendut niki manuke pokoke ngoceh ngono tok. Esuk ngoceh, awan ngoceh, bengi ngoceh. Mengko pakane nak entek, sing bingung sing ngopeni. Kula jenengan sami padha karo manuk lirik, mripat kula kalih, soco panjenengan ugi kalih. Sikil kula loro, suku panjenengan nggih kalih. Wektune awake dhewe padha 24 jam, ning leh ngopeni Allah beda. Inna akramakum indallahi atqakum. Nak salatmu takwamu tenanan leh ngopeni Allah yo beda karo sing ora do kenal karo Gusti Allah. Insyaallah angger jenengan salate dilakoni sing tenanan, mengko nak pakane entek, ombene entek, sing bingung boten kula jenengan Pak, sing bingung Allah, sing ngopeni kula jenengan. Nak nganti ana masalah apa wae, sing bingung Allah, sing ngopeni kula jenengan, ya Allah. Lho ngeten niki saestu Pak, masyaallah. Kok nak salate sing tenanan Gusti, ya Allah, golek bondo ya delalah diparingi gampang. Lho nyuwun sewu Bu Lurah, kadang-kadang wong ngendut kene iki lho rukuk ning sawah betah. Dur. Ini jenenge napa Bu Lurah? Kan aku nggak tahu, kan aku orang kota. Lu tanya Om Mbah Damas ya. Nggih, kan nggak orang kota Bu. Niku lho rukuk ngene iki betah ya Allah. Nganti rak nggen kula niku nggih nyuwun sewu Bu Lurah pirsa ngarep sawah mburi sawah wangger jam 5 niku ya Allah. Sutini Sutinah Sutirah. Mangkat wong 5 bareng-bareng karo nggawa pring sing enek garis-garise jenenge apa? Rengket. Napa niku? Rengket. Lah nggih kan kula mboten ngertos niku. Lah bareng ngoten niku Bu Lurah, kula matur kalih bojo kula niku, Mama aku. Lho nek aku ngundang bojoku Mamah ki ra patut to ni. Kaya iki mau ra ya bojoku ngomong karo aku, papi mau jadi ke Ponorogo Pi. Jadi sayang. Mami nggak ikut ya Pi, bilang sama Bu Lurah ya. Mami kan masih sakit. Iya sayang, doain papa aja ya sayang. Biar nanti papa selamat, cepat pulang, mama cepat sembuh ya. Lagi. Wah tuh papi arep nang Ponorogo ngaji. Kan jenengan? Papi mau kemana Pi? Papi mau ngarit. Papi ngarit. Lah Mami kemana? Arisan kami enggak. Mami drep. Ayo. Lu rukuk ngenten niki Mbah Dayan, Mbak RT. Nuwun sewu. Niku nuwun sewu betah nganti jam 5 iki lho Pak. Tekan luhur betah. Lho nganti kula niku nyeraki rak tejak tembok to ngen kula niku. Tak delok Sukini iki. Kancane mundur kok meneng bae. Terus ditekoki Bu Lurah, "Niki kok meneng bae ngopo?" Jadi ngene iki yo sak grojok-grojok. Halo. Nuwun sewu. Lah kok Sukini iki bar ngombe kopi ra patek legi. Panas ngono ki to Bu Lurah. Lah nguyohe patah niku nak tandur ra banyune sithik Mbah Damang. Nggih to. Lah kena doyone banyu panas ra dadi anget. Sukini melu meneng. Lah kowe napa melu-melu nguyoh? Jadi pari Karanganyar niku Pak ngapunten. Kuning-kuning kaya ngoten niku ora mergo urea, Bu.
gore. Mergo yae Sukini Sukina Sukijak. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Bu. Jenengan ten Sabin nganti ninggalke salat zuhur ngoten niku pangapunten iso panen ora? Insyaallah ya panen. Kenapa nggih? Jenengan tindak datang pasar nganti ninggal salat ngasar, insyaallah ya entuk untung. Ning ngapunten nggih, Pak, ngapunten. Umpama akhir uripe niku besok basawahmu nganti didol bondomu pari gawe ngobake lorone, insyaallah ora temeka ning temu jati judu warase ning cedhak Modyani. Ngapunten iki kula rada kasar nggih. Ngapunten. Sebabe napa ngapunten nggih? Bondo niku nak sampe ketekan istijrot medeni, Pak. Napa bondo istijrot niku? Bondo sing jenengan tambah akeh bondone ning dadekake bondo niki wau tambah adoh ka pangeran. Niki bondo istijrot ngapunten. Tambah kemuliaane dimulyakake tambah wong akeh ning tambah adoh karo Gusti Allah. Niki juga kedudukan sing istijrot. Nak wis ngeten iki ya Allah, salate wis ra diopeni, akhire bondone malah tambah kathah niku bondo sing medeni krana niku bondo panglulu saka kersane Allah Subhanahu. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Yo ibu-ibu aja ninggal subuh, yo bapak-bapak jamaah subuh, dangelingono jagate arep berubah, dangelingono jagate arep berubah, ya Rabbi sholli ala Muhammad.
Mula nyuwun sewu yarfa'u dzikal asyi salate tenanan insyaallah digampangke leh do golek pangupa jiwane barokah leh do nyambut nomor lorone barokah leh do salat dibangunke omah ning swarga karo Gusti Allah. Nyuwun sewu Bu umpama bulurah ngendika mewakili Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Haji Joko Widodo nggih. Lah pesene Pak Jokowi kon nyampekne bulurah. Wong endut. Tak kandhani yo ngene. Iki sok 2024 jenengan kabeh ora entuk ning Pogaden, ora entuk ning Balong, ora entuk ning Ngendut, wabeh kon pindah ning Kalimantan Timur umpama nggih umpama yo Mbak. Lah ngeten iki jenengan wis entuk kabar kok Pak Presiden melalui bulurah wong sing waras sing dibangun jenengan griya jenengan sing tempuh Gading Ngendut Balong mriki napa calon omah sing ning Kalimantan Timur. Kowe iki tak ditekoni jawab aja udut. Halo. Apa ndak? Jenengan entuk kabar ngoten niku wau, sing jenengan bangun omahe sing ten mriki napa sing ten Kalimantan Timur? Aduh goblok tak kalem ya. Sing endi sing mbok bangun sing endi? Sing dibangun sing Kalimantan kono kena ditinggal kok. Ora entuk nang kene kon ning Kalimantan mriki. Insyaallah sing waras bangun omah sing nang Kalimantan. Rono kono omah sing arep di goni. Mula Syekh Imam Haddad pendiri daripada Rotibul Haddad lajengaken kalimatipun Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani wonten Nasaihul Ibad makalah ketiga halaman keempat termasuk wong sing bejo niku wa bana qabrahu qabla ayyadkhulahu wong sing gelem bangun kuburane sadurunge mlebu ning kuburan. Nah bangun kuburan ora butuh pasir, bangun kuburan ora butuh boto. Bangun kuburan sing dibangun kawontenan kubur. Kubur ki padang apa petang? Petang. Enggak ada Mas. Murid balu ra iso apa nyenengke. Lombok. Pak Kentut masih muni. Sing bener ngoten ora ro, cara ora ro. Saiki cara nalar sik mawon, cara nalar. Wong balong mriki niki nek ana wong sedo, mripate merem apa meleh? Merem. Merem apa meleh? Merem. Lho jenengan kita tekoni nek ana wong mati kene iki biasane mripate merem apa meleh? Aja goblok-goblok. Melek lah yo melek. Mripate meleh yo kowe. Nek ana wong mati balong mripate kok isih melek. Mbah Mudin duweni tugas di mudine. Mudine ngatur. Mbah Mudin kagungan tugas, napa tugase? Cedhak ana mayite, lalu tanganmu templekno ning bathuke, dongane aja nganti dilalekke. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi
wasallam mayite sing mripate sing melek kuwi ya din mudin tangan asta jenengan tamplek neng bathuk lakoke alon-alon muni la ilaha illallah aja nganti dilalekne tekan nggon mripat sing isih melek turung mbok peteke ning aja banter-banter ndak mayite tangi tekan nggon janggut dilereni Muhammadur Rasulullah deloken ya din mudin insyaallah mripate mayit sing melek mau mbok ngonoke insyaallah merem lah nak mbok ngonoke kok panggah melek wae nggono ana kacamata ana dene wong kok disupen matane sing ngene-ngene lho nggih napa nggih sakwise diremake nuli mayit didusi dikafa berarti kafani disolah berarti solati terus diterke sanak keluarga famili neng peristirahatan terakhir jenenge kubur kula jenengan sa cucukane omah tanpa bantal tanpa omahe ra ana lawange turu dhewe gak ana wong iku nyawane ragane kecemplung luwang ditutupi nganggo anjang-anjang disauri nganggo kembang ngono ki ya enek semune alah saiki ra kreta Jawa rodane ora roda menungso alah kuno kuwi lha apa kuwi rodane ban nggih alhamdulillah lah bareng ngono ki masyaallah Mbah yen kula niku saestu aku sing ngeterke kok aku ning kuburan iki kok ndongake karo sing sedo kuwi bapake keluargane delalah ambulan nggawa mayit kok keban ambulan kebanan buluran dadak ganti ban mayite muni-muni bladuk ora teko aku lagi ndongake kebanan wis meneng sik ganti ban mayite telak pengen nang kuburan muni mayite enak numpak kereta Jawa ora kebanan yang penting kujuna menek halo tekan kuburan lebokke ning kuburan mripat diremke diuruki lemah apa ora diuruki aja didudah Sumanto paman ora diuruki mripat diremke duduke lemah tutupi lemah weteng apa padang muni ora ngerti ya kampung dah Lah jawab pengentai ya kok ngerti itu. Halo. Lah jenengan pengen sing peteng apa sing padang? Padang. Ibu-ibu, pengen petengan apa pengen padangan? Paras. Bapak-bapak. Remang-remang. Jasno Allahumma nawwirna qabrahum ya Allah jenengan paringi padang kubure dulur kula niki lah bangunan omahmu sing nang kene gen padang padange kubur ora mergo lampu pilip padange kubur ora mergo lampu osroan lah padange kubur napa salat subuh salat ngisa jagate peteng jenengan salat jamaah ngisa kuburmu padang jagate peteng salat subuh kuburmu kebak lampu kencar-kencar mula nak tak kandhani ngene iki tetep rada salat yo karepmu wong ora butuh padang
Ya ngoten kuburane. Gen padang salat to sing tenanan. Utamane nak kepengin rezekine barokah kubure Pak. Lima. Embuh. Pengen padang bar maghrib nek ngomah do maca Quran. Rupinipun sinten Imam Abu Lais As-Samarqandi niku kula matur kalih Mbah Dames murah. Iki kok aku ngaji tasawuf apa ngaji? Walah ora usah abangan kabeh kono. Sing penting bengak-bengok ngono kae yo aku yo ngono. Lah ora piye ngene iki kandhane angel kok. Padahal mboten karo. Aku ngaji tekan ngendi-ngendi diketak-ketak kayak gini. Gendut kowe. Bu. Imam Abu Lais As-Samarqandi kitabipun naminipun Tanbihul Ghafilin bab ke-46 Kanjeng Nabi ditekoni Sayyidina Ali ya Rasulullah marhabu ala ma kasabu inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Duh Kanjeng Nabi napa maknane inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Inna sholata sak temene salat iku kanat ana apa salat ana iku kitaban den bagi-bagi mauputan wektune. Napa kok wektune dibagi-bagi sebab wektu salat niku mesti enek kejadiane maghrib napa Kanjeng Nabi maghrib niku bulurah waktu ketemune Mbah Adam karo Ibu Hawa ning Jabal Rahmah waktu maghrib Mbah Adam dibuat neng Himalaya, Mbah Putri dibuat neng Jeddah neng Mekah. Goleki 50 tahun ora ketemu. Mula Mbah Adam niku, masya Allah, goleki karo Mbah Hawa. Mlaku saka Himalaya tekan gone Jeddah, mlaku goleki cintane. Mula wong India niku do pinter nyanyi mergane Mbah Adam iki lek golek Ibu Hawa ya karo nyanyi. Ibu Hawa ya karo nyanyi, Mbah Adam iki nyanyi ya Allah. Tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup dalam kekasih tercinta entah kemana gini tinggal ku sendiri dia. Halo, halo, lah Ibu Hawa ki yo goleki. Iki royok iso nyanyi campur sari murah bisa dirilaikan. Sakit Bu. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak kamu? Yen pancene ditinggalke gawe gelap ati salah. Baik jane apa lah sini men begini. Halo. Halo. Lu dino maghrib Pak, waktu maghrib ketemu nang Jabal Rahmah diabadikan Allah kanggo umat Muhammad bin Abdullah do salat maghrib. Mula wong niku nak jamaah bapak ibu do ning masjid maghrib mulai maca Quran barokah ora nek padune. Anak-anake gampang aturane. Tapi kok bar maghrib mung andin. Andin barang. Akhire kangen lan uripe. Mula nyuwun sewu maghrib wayahe Mbah Adam Ibu Hawa ketemu jamaah karo Mbah Sariman. Allahumma amin. Imam ki sing apik.
Kadang-kadang nu imam iki dadak aneh-aneh, salat dadak. Ora usah dadak ngono. Imam ki wis madhet kene tok. Oke. Sawu. Enggak ada. Lho salat niku sakniki macam-macam kok dhewe. Nggih, ning Mekah yo macam-macam. Kula niku agak-agak elek-elek nggih mun sepindah ke Mekah. Enggak ada. Mul pisan yo hitungan kok. 92, haji kula 92. Enak Allahu Akbar. Nenek. Allahu Akbar. Di Indonesia yo macam-macam. Enak Allahu Akbar. Orang ini kayak aku masak apa kaya orang ketemu juga. Ngomong. Mana sholat tuh penting ya enak juga. Ngomong. Yo enak, yo ora apa-apa wong jenengan gitu-gitu. Angger jenengan tanggung jawab ketemu karo Gusti Allah wani monggo. Nggih napa nggih? Nggih. Nek pancen kowe ngono wani ketemu karo Gusti Allah, besok ngono ki wani ketemu Allah. Ya monggo, mula rukun nang masjid. Arep beda-beda luweh. Wah enak menan kok salat iki tentreme goleki sikile wong enak. Kok nek aku ngene bisa goleki ngene. Ya mbok kene nek ora ya ngerti ya. Wis monggo, pokoke monggo nek kula niku anggere kowe ketemu Gusti Allah wani cara salatmu kaya ngono monggo. Aku biasa kok. Santri 12 tahun santrine Mbah Yai Maisur Jufri Al-Fatih. Allahu Akbar. Wis. Santriku ngeri meneh. Allahu Akbar. Ora tubuh kanjeng bener. Halo. Maghrib dandanono anakmu ora mbok kandhani gampang. Bubar maghrib maca Quran. Sausé sholat berjamaah maca Quran enak tenang raiso Quran kena turutan ikra yo watanan maca Quran enak tenang maca Quran ayo bapak maca Quran didadekne pakulinan maca Quran yo bulurah maca Quran enak Meniong. Bangun omahe. Ben padang salat su. Padang jinglang salat ni. Barokah inna sholata kanat alal mukminina kitaban mauquta. Maghrib dilakoni gampang lek golek sak rogo jiwa kula jenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Minal muna zalal ana wa fal hana wa daru anjaza wa dahu wal bishru abhamu lana bushra lana minal muna zalal ana wa fal hana bushra lana minal muna zalal ana
بشرى أضحى موتنا بشرى لنا من المنى جل الحنا وفرحنا يا نبس الطيب باللقاء يا عينك الرئة يا نبس الطيب باللقاء يا عينك الرئة هذا جمال المصطفى